Mari-mari wong belani lambe dikinjo. Kopi cair
katon manis tiba bunga yen lakon gandeng sirate rajan pangati sejuta cinta sarangan tresno budak asa sawer sawer Gunati lakon desa
kati anandi ojo lali perjuangane bapak bupati warung pojok depan rojo tambah ning Diana iku gomo kurasen ngubeken go gomo semua iki lho iku gomo ubeken Pak Bo sayang-sayang Mo masih bersama Trisno Budaya Cak Santo sumangga kunti piantune Cak Santo Garpa Muji
lali. Yen kelingan sumpahmu waya wengi lair katen terus ngati sumpah oh sumpah mati mula wong sumpah yo mas aja selayo yen kowe janji yo mas aja nidra kape mau wis dikerasa no sabar nerimo rumah tangga kan bisa mulia. Ya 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 giliran giliran yang belum wayahing wayahe mas wayahe sumangga Bapak Wiyaga. Saklum mahe ngeci
seribu sayang. Tak cinta, cintaku sejuta cinta. Rinduku seratus rindu. Terima kasih.
Nono wong kaya aku yo yo. Iya, Ger putraku. Aku bakal ngeboni patembayane bangsa Walandana sing ana brang wetan yo kutha Surabaya yo. Sing sapa iso nyodor gendera sing ana kitiran Nara Galak bakal dijupuk aku menggongkan aman brang wetan yo kutha Surabaya yo. Ning sebalik yung yen aku gak iso nyodor gendera bakal ditugel janggaku. Mula saka iku yung idenen aku yo yo. Yong. Yong Ger. Idenane ya Yong. Yong Ger putraku sawung galeng Joko. Joko melarat. Kowe tak ideni Ger iso nyodor gendera Unggul Yudha. Yes. Tak ideni Ger. Bekakao. Tak ideni Ger. Aku tak brobos. Brobos. Masyaallah. Bo ambo bagi bo. Cemu
pamu cirato kang tumuju sanggom probi aroso usah Oh,
imbo suket nganjak. Jangan
Rondo. Thank you.
Doyong doyong etan, hayu hayu mau.